Kaya sik urung percaya sepiro gendine katresnane. Lah kuwi mau diapusi kok. Ketoke kulino. Kulino iki kulino diapusi malah. Kula mulane mau suntik iki ya. Kuwi suntik anti loro ati. Oh kuwi. Ya kuwi mau dadi modele ngoten iki. Player-player pemain itu Mas. Alah. Remuk kok. Nek iso aja sampe lho. Oh aja sampe ya karo sing bokso iki. Oh nek iki ora. Lah ngono kan. Lah ngeten iki wis anu wis bahaya kok. Aja sampe. Sik mending niku lho. Lah wah ngene iki ya. Ora kok. Wah. Biasane ora ngawaki to. Ngawaki. Jadi kula lagi. Dilaji. Monggo gelang mas. Yuk.
Pripun? Ternyata iki kadang-kadang Sinoman Putri iki yo merhatekne awake dhewe. Walah, Saya lihat dari gerakan bibirnya. melu nyanyi. Melu nerake lho. Berarti nanti mbak-mbaknya yang cantik ini wajib satu-satu. Kudu, no. Ya. Percaya kok talan dan ini iki budane seni. Kata sangat priyambene kang budaya. Seragame ana loro. Enak sing abang. Ana sing abang, ana sing ijo. Iki karang taruna kali karang sepuh atau apa Lho pripun? nggih sing rumlung iki sing ijo ya kok lah sing abang-abang iki yo carane mangkal lah. Cara kelem nggih lampu. Nek sing ijo iki jadam. Lah iya. Lah nek jenengan piye kena? Dibersani saka pasuryane iki ya yuswane iki sak Saukuran jenenge. nek kok ono karang taruna ono karang sepuh. Piye to ki? Piye wae dinaji. Mo